Duh wong ayu papucaning ati masuk ora Mas Ferdi terus masuk pokoke ya ngene wong nandang asmara rada ndredeg mboten sandredeg Mas alon-alon ki mawon duh dewa Jawata Agung ulah sono ring mami kelewatan nggih Mbah Daris wau tak ngapal nggih besok kapan katakan nggak besok kan mustahil jejer lan wong ayu umpama nonah kuda tanpa prau sasetara dan pepetri idam sarias mara sekalian lagu ini apa buatan Mbak? Nilai nggih Mas Ferdi nggih. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati rasa jagat raya paling ana ukilan samudra ora ilang lan manise aduh dadi ati selase oh
Nyi Kamsari umpama sliramu margi wong maneh aku kang bakal liwati sak jagat paling ana ukilan samudra ora ilang mampinise aduh dadi ati selawase ora tak sok Mas, ora. Pripun? Ora. Jajal nek ngene karo kan penak dirungokke lebih nerak lenggah ya seneng Nggih. kae jenengan bawa tembangan wong loro. Ajar, Lirike Mas. sing keri dhewe mo ya apik men. nek teng mriki Nora ilang memanise. Terus bar kuwi piye Mas? Nora ilang memanise. Dadi ati Nek sampean selawase. ngono kira-kira ning Kang Garwa aman Mbak aman. Ini enggak pakai aman kok Mbak aman. aman Ya nek karepe mau ki ya karo sithik-sithik prahmen ngono ning ya gegandengan kabeh iki wis dipageri ya etok-etok ya Wonten ora pager iki. apa-apa. Nora ilang memanise dadi ati selawase. Selawase. Kowe nak jejodohan ya Mas. Nggih. Heeh, nek agek ketemu pertama ngono iki ora ilang memanise dadi ati nang kene wae. Engko bar penyanyi lak wis ngono lho Nggih. maksude. Yo aja digawa tekan ngomah. Ora daripada Mboten to, sesuk Mas? Mboten, Oh, mboten. ora. Ya. monggo Sira wong bagus. Matur sembah suwun Mas Wiji. Monggo. Ze matur sembah ngono ki Mas Eko, lan ugi Diajeng Ria, Susanti, Risa Susanti. Janjane yo. Ning tak pikir rak apa-apa kok Mas, umpama mau kira keteng rada pramen sithik ngono wong ya tembange iki cocok karo kahanan. Nek jaman saiki mungkin nek wis omah-omah ya Mas Eko. Biasane wis ora lintange mlaku kae ya to. Nek wis nang omah lho, ya muga-muga isih romantis semuanya saja. Lah kae tikuse mlaku nek saiki ya. Ya Mas neng talang neng endi wae. Harapan kami dan kita semua yang ada di sini tentu saja ketika kita sudah memiliki suami ataupun istri sebaliknya, apalagi sudah memiliki putra-putri yang pinter, ketika kita menghadiri sebuah hajatan seperti ini, ketika kita menghadiri menonton melihat sebuah hiburan dan dipertontonkan dan dipertemukan dengan sosok biduanita yang notabene yang namanya
penyanyi itu cantik-cantik, ayu-ayu. Niat dari rumah untuk menghibur diri. Kita tentu saja berusaha profesional. Nggih mboten nganti tanggodo bojone wong ngger guguyan. Baiklah masih di ajang Amit Sabtu. Niki nek carane nggone kula teng Boyolali Ler mriku niku among tamu. Ujube kan nggih enjing-enjing. Dadi ing lipur para tamu, para lenggah tangga tepalih ingkang sak menika nembe among tamu. Mengke nek tamunipun mulai kebak lah nembe ketinggal edo nyambut gawe. Menika sampun Mbak Risa Susanti niki ingkang angka 3 nggih saking Klaten ugi Jawa Tengah Indonesia. Klaten kota bersinar. Niki nggih tetap bersinar, selalu bersinar dimanapun berada. Ujilipun diajeng Wulan Herdian musik. Baik. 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 Iki kandhane keyboardmu Mbak. Keyboardnya kan double. Pintere pol apa-apa iki eneng efeke. Engko efek liyan biasanya kan sampai kerep ya karo mas-mas iki. Efeke liyane baik ngono apa Mas? Oh ya boleh pangan kok Gus ya. Efeknya tambah meneh. Mbak Wulan. Ini kita termasuk golongan yang sadar kamera. Golongan miskin. Bukan. Bukan. Sadar kamera. Sadar kamera. Sarkem. Sadar kamera maksudnya ini loh. Karena kita ada 2 kamera dari Winners Multimedia. Kalau kita kesini walaupun sudah ada editingnya, Mbak Wulan kok pinter banget bloggingnya. Langsung menghadapi ke sana. Oh lah iya dong. Kerja santan Bu. Ibu rapi-rapi, cantik-cantik. Loh iya dong, harus kan yang koyong tonggone. Malah putrane dulur wae sana. Nggih Mas, niki diaturke menapa menika kang laras-laras malih. Iki sik mau ki sing iki tak takon sik ya. Sedhela tak takon bapake mau wis ngeki amanah karo Ade Mas. Engko jam semene iki ngene. Heeh, iki mengko jam semene ngene ngene jejal tak tanget. Pak, menika ingkang nyemek-nyemek wau sampun. Mokir. Kinten-kinten niki napa, Pak? Kita-kita lagunipun apa, Pak? Lho, lagunipun menapa? Selorak. Untung dina iki ora nganggo rok, nganggo tapeh. Nganggone tapeh. Nggih. Heeh, Mbak Wulan dituruti wis pokoke sampean paling pinter milih. Oh, nggih kadang niku kan jenengan MC pop. Heeh. Yo lagune pop Karisma Cinta. Aku tak duet karo MC ini. Iya toh. Mau kan jikon bawa aku MC pop, Mbak. Ngono toh. Nggih, kok nek arek wayang dangdut aku MC langgam Mbak jenengan kok pinter pun mubeng-mubeng bolah ruwet. Alah aku tekan kene ketemu Brai Klaten Oh aku ki yo ora mung penyanyi kok, Mas. Nah aku ning dul kono bareng. Nak lali. Geng-geng. Biasane nggo basa Londo. Aku ki liyane nyanyi yo geng-geng mangsane. Basamu iki lho. Iya iki mergone swara jeneng iki mau tak tirukan. Yo. Mbah Google stay 24 jam, jangan nantang kita ya. Aku ki apa iso derep barang iso hani-hani iso. Ngrabuk ya iso aku mangsane. Tutukan sik tak brosing sik. Oh brosing ku ditunggu sik, sabar ngantek magrib. Aman, Bro. Aku seneng yen ketemu MC ngene iki. Ayo, wedine iki nak kepleset sithik. Ora apa-apa kepleset kok tak benerke yen usul ya. Cinta, cinta. Lah ya coach. Iya, masuk. Ya. Cintaku dan cintaku dipertemukan hari ini, Dek. Oke, Abang. Kita saling bercinta dalam Oke.
Bener kita di Tegalrejo Pak saling berkarisma? Tidak. Tidak ya? Tidak. Hanya bercinta saja bohongan ya? Bohongan. Ya sudah. Demi dikau yang ku sayang, asalkan saja punya apa uang. Ora gurguya. Oh iya ya ora apa-apa wong Tapi semakin punya uang semakin punya uang semakin tambah rezeki. Nah, aki aneh apa ya? Wes pokoke iki preman kabeh. Preman kabeh, Mas. Jenengan kudu hati-hati soalnya iki penyanyi ini ketok halus-halus lho kuwi nek sungune metu serem. Oh, apa iya? Jenengan dibanting kowe Iki Mbak Wulan, tak jujur itu ya. Itu monggo. Ning iki gandeng sing kaapalkan sampean. Nggih. Nah, pertama kali kesan pertama. Kesan pertama. Begitu aku melihat sosok seorang Risa. Risa Susanti. Kelihatan kalem, cantik, anggun, lemah lembut. Lemah lembut. Seperti itu kelihatannya. Kelihatane. Ya ngono kuwi, Bro. Renyatane. Oh, Ferdi sing kulino ngejak iki to, ngejak Risa ora, Bro. Kok ngene gur wangsi. Iya, yen Mbak Ria jenengan nyawang pripun? Nek Mbak Ria kelihatan kalem juga. Kalem. Tapi agak sedikit berwibawa kalau sosok laki-laki ya. Karena begitu duduk itu lah anteng kae. Oh, yen aku piye, Mas? Ya, jujur tapi jujur ya. Ya. Jujur loh iki, tapi rentok emosi lho. Ora. Pertama aku tekomu kowe kaya angkuh medeni kae iki. Lah ngopo? Galak ngono ketoke. Aku ketok galak. Padahal di antara semuanya aku sing paling baik hati. Apa iya? Jadi aja tertipu karo sing tengah iki, ya. Ya sudah. Engko kok tak takonane ya, Mbak. Oh, tadi sprengkal aja. Pangapunten menika sampun. Namung asifat guyon. Rama Ibu Kang Mas Bayu menika enten badhe nembang napa mboten? Request sik tak neng kae sing jaga bres. Nah, biasane nek kae sing kono kuwi paling wani request. Soale kan ora ana liyane nang kene ewuh mesti arep piye-piye. Jajal iki sing kae
nampa gawan kayak kira-kira request lagu apa. Yo ngalah. Nggih. Iki semen. Bu, teng Mlala dan mriki Tegalrejo niku nek nampa gawan nggih sementen iki kathahe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 tiang Bu. Masya Allah. Niki sementen niki nggih pun nampi beras. Alhamdulillah pun. Sampun dahar nembe. Kita ampun. Request Mbak. Napa? Hah? Tombo kangen. Tombo kangen niku nek prai setri duit niku. Apalagi catet 2 jajal sing ABG ABG apa? Apa Dek? Cundamani Sinarengan. Wah, oke, tak simpen dulu. Dua yang itu Segoro Mador Sinarengan tak simpen dulu. Oke, ya wes. Yang baru saja hadir memasuki venue, yang baru saja memasuki ruang. Nah, beliau Bapak No memiliki hajat pada kesempatan sore hari ini. Kami ucapkan Lintang Asmara Bu. Mangke. Iki gandeng yo Mbak Eseng DKC. Mbak gandeng Mbak Eseng DKC rodok sabar sik ya Mas Mbak Bro. Heeh, Sinarengan karo Segor Madu tak tahan dulu. Lintang Asmara nggih. Kami ucapkan selamat datang yang baru saja hadir. Pinarak lenggah kanthi sukamareh dikaning penggalih. Nah, jan kalian mirsani kadang rencang seniman seniwati. Iki sing njaluk mbake sing di omah. Iki berarti kembali ke awal lagi. Kita hadirkan kembali. Siapa dia kalau bukan Mbak Ria Pamungkas. Iki apa bro? Nak nang omah iki Mbak Ria yo ngene iki. Pripun? Yo ngene iki. Jan aluse to ya Allah. Iki nak garwane nek bojone ning omah endah senenge kerja. Pripun Mas? Nah, nggih ngoten niku. Lah ya tenanan ora ngene. Tumbane gak dipulungi Mas. Diajeng Ria. Pripun? Iki sing jaluk lagu. Nggih, sik ngersake lagu nggih. Ngersake tembang menika Budi. Budi, sinten Mbak sampeyan ingkang kagungan oh ngaten. Gati. Jaluk Ngersake Lintang menapa? Asmara. Lintang Asmara. No apa ora sisan we ben ra bayaran. Derek. Pripun Pak, mboten Ya, napa-napa? Saiki wae ya. Lintang Asmara. Oh, Oh iya ya sik. Gegandengan menika MC-ne niku nggih sangat pinter nyanyi enten sing badhe anu nyanyi duet Lintang Asmara. Nggih Pak nggih. Sak menika Bapak sinten? Nggih, sewu. Kula tak yo melu mewakili munduran saking Pakibul Ajak nggih. Lintang Asmara Oh nggih. nggih Pak. Kalian Pak. Pak Giyoto. Iki suarane mantep lho, Nduk. Niki ngangge ancang-ancang napa langsung mawon? Pak Giyoto. Pak Giyot. Pak Nggih. Nduk Ria. kadose kok ngusen Mas. Pak sinten? Pak Giyoto. Pak Sam. Pak Jamari bin Giyoto gitu lho. Pak Sampun. Pak Sampun. Nggih. Pak Sampun, Pak. Pak Sabun. Ampun, nggih sampun. Bu. Nggih pun mangga Lintang Asmara. Nggih, monggo. Langsung mawon.
siang pantoro ratri monge leng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulastri. Ngono kuwi bener. Tetap cinta. Iya, cinta. Cinta itu ada berapa huruf? Susana ketemu Bang to.
Pak, matur sembah nuwun. matur sembah Dene nuwun. pamundutan saha panyuwun saking Budhe. Menika sampun kalaksanan dipun kanthi pinanggani. lancar. Nggih. Ria arep arep Sampun. duduk ya entuk. Selarap? Arep duduk ya entuk. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah. Jebulane bener ngendikane para priyayi, para sepuh Laladan Tegalrejo. Sing jenenge neng kene iki nak wis jam 4 ki tamune agek mak brubul umbyukan. Estu ngaku ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking karuan panjenengan sedaya nggih Bapak Ibu sedaya menika wau rombongan saking Laladan Putih menika. Sedayu. Oh nggih. Sedayu niku mboten tebis king mriki Pak nggih. Nggih, gangsal menit. Oh, namung perapatan niki getok-etoke Pak. Pak Yatno kalian Ibu matur sembah nuwun. Pinerak lenggah kanthi menika nglahapi unjukan saudaran. Wonten panyuwunan tembang lagu menawi napa ajeng nyanyi enten? Mboten enten nggih pun. Oh siapa nggih? Aku tak bedang sik engko bari kita nyanyi ya Mas. Nggih, siap. Bar tak bedang terus nyanyi. Nggih. Nika Mbak Ria pamungkas sampun jelak malih sak Sinareng Ferdinand. Ferdiska, walah Ferdiska Music. Arep kleru wae aku. Ferdiska Music makarya sarengan DMS Audio Sound System lan ugi juru syutingipun nika Wines Multimedia. Mijilipun diajeng Risa Susanti. Soan malih. Nggih. Nduk Risa. Aku kok rada ngrasake apa pancen go rasaku dhewe ya. Setiap kali yang namanya kita tampilnya Risa Susanti, spote kok gumiak mantep menu ki Ya kuwi ngono kuwi apa rasaku dhewe to? menyesuaikan umur. Oh, menyesuaikan umur. Iya. Ngono to. Gandeng awak mage 17 tahun ku mah ya. Oh, Mas, satine ya sesuai sing dengan gayeng sesuai dengan kahanan. Iya. Sesuai. Ya menyesuaikan. Risa. Iya, Mas. Sore hari ini tamu undangan yang hadir banyak sekali. Alhamdulillah. Tidak hanya di sini karena saya pengalaman beberapa tahun yang lalu di tempat Bude yang tadi request lagu. Oh iya. Tamu ini sore yo kira umum. Nggih. Mungkin andake tandurane ya apik. Sae. Apik alhamdulillah. Sae ya wis. Sae, kok apik-apik ora duwe kok apik. Angger pik ngono iku mesti dianu ya. Iya, Ya sae. wis. Sae tandurane sae. Nggih, Mas. Dadi ling ngunduh ya saiki. Nggih. Kowe ora ndongake meneh. Wis. Ya wis. Ndongake Wis siap? pisane. Gas. Yo. Ora pengen duet opo ngono to, Mas? Kok dadak nunggu bariki. Oh ya, Mas. Sakenan. Iya, iki sakenan sik ya, Mas. Oh iya, engko kose. Mas mantap. Pinter-pinter meneh andum rezeki andum kerja ya. Ya sing kendang Jawa ya ben kendang. Yo. Ayo Feriska.
Risa Susanti dengan genre Seraginam sudah diaturkan dengan Bapak Ibu semuanya, undangan yang berbahagia. Sore hari ini terlihat tamu undangan yang begitu banyak, ada yang datang kemudian ada yang kembali pulang dan ada yang juga yang sedang menikmati hidangan tentunya. Dan hiruk pikuk dari teman-teman Sinoman muda-mudi memberikan yang terbaik, menyuguhkan apa yang sudah disiapkan jauh-jauh bulan hingga terlaksananya acara pada kesempatan hari ini. Inilah kasanah budaya lokal. Ketika kita mencintai negara kesatuan Republik Indonesia, kembali kita di mana berdomisili, budaya tidak akan lepas dari hati kita. Terbukti nyata bahwasannya hari ini adat budaya bersalam-salaman, adat budaya bersilaturahim, dari mulai among tamu, menikmati hidangan duduk, beramah tamah, kemudian sampai pulang dan berpamitan kemudian pulang. Semoga hal-hal seperti ini terus berkelanjutan, walaupun yang namanya tradisi, hajatan, tradisi pernikahan tidak dilaksanakan sama dari satu tempat ke tempat yang lain. Tidak dilaksanakan sama dalam arti ada yang mewah, ada yang besar, ada yang kecil, ada yang sederhana dan lain sebagainya. Namun tidak lepas dari kasanah budaya lokal seperti ini. Sinoman masih begitu energik, masih terus bersemangat dengan dress code seragamnya sesuai dengan pilihan masing-masing. Bapak Ibu, ini adalah berkah dari Tuhan. Bapak Ibu undangan yang berbahagia, ini adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga saja nama itu bapak-bapak, ibu-ibu yang memenuhi undangan pada kesempatan hari ini mendapatkan tukar yang lebih dan lebih dari Sang Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, selepas dari Risa Susanti, kali ini kita kembali lagi ke yang ketiga karena memang kita datang bertiga bersama teman-teman dari Verdiska Music. Bareng bersama DMS Audio Sound System, masih dalam hajatnya pernikahan Mbak Yuni dan juga Mas Ihsan. Dan kali ini kita panggil kembali hadirnya Wulan Bijel saking Laladan Klaten, sareng Ferdinand Music diajeng Wulan. Oke, baik abang, jenengan pengen nyanyi loh. Pokoknya nama aku kok terus hawane ingin bernyanyi berdua. Kose, nak ingin itu pasti. Nak ingin selalu ingin. Oh ingin. iya. Tapi nak nyanyi tidak harus. Oh tidak harus. Kalau ingin itu sesama kita kaum jago-jago itu ingin itu pasti ada. Kaum jago. Loh, ingin begini dan ingin begitu, jago-jago itu. Kaum jago. Kaum, apakah ada kaum babon? Lah, dijawab dewe. Apalagi ketemu babon. Okay. Apakah ada kaum babon? Iya. Iya, lagunya apa, Abang? Yen aku kangen. Iya, kangen karo Dek Wulan. Sekop. Tak sawang-sawang fotomu neng Instagramku. Apa berteman? Ya bariki kok tak mention. Tak mention kok tak polo. Sing penting kok foto-foto sih. Oh gitu, oke baiklah. Iya baik. Ya monggo. Monggo, gasken.
Lah wis ditinting kok ya nganggur. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku. Layan aku kangen kangen karo goyangmu. Lah tak ejop ngantenan ning desamu. Sik. Sik garis bawahi sik ya. Kok tak ngejok ngono mah kecentel kelekku kok sampeyan ki kok ngejok lirike sing kepiye. Mumpung iki live streaming, Yeah. kelekmu sing kecantel benekno dhisik. Benakno Mas. Wah aja wah, aku nek benekke bang saka ngono aja riko. Yuk, gaske yuk. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Tenan ora kuwi. Ora. Nek nu tenan ya ora apa-apa. Iya, sampean geder. Madiun Ngawi. Ayo. Pulang. Halo Mas. Ben aku nang Madiun kowe ning Ngawi. Nggih. Ketemune tetep ning kene to. Tetep Ayo. kene. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar. Sopo? Anake patukiran. Oh. Bakal pecel ana ing pinggir prapatan. Biar Ngawi gonggolanku. Hey! Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku. Janji apa? Nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ora, aku gak mbok gawe ya, Dik. Aku buat tinggal lunga Mas. Lah nyatane bali ketemu nang kene ngono kok. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, Dik. Lah tak elus-elus fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. BMS Audio Ferdiska Music. Terima kasih Ibu atas kehadirannya. Ngerti mati yo Ngawi. Hey, Ora bakalan aku ngelaleke. biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu.
bojone ketoke ya Pak nyeritake kehidupane. Bukan, Piye? bukan kehidupannya Oh beliau. enggak dong, enggak Tapi dong. banyak rata-rata maksudnya. Rata-rata seperti itu maksudnya. Oh, banyak lah iya. kejadian seperti itu. Ning Oh, zaman lah iya. saiki ya ora kurang pintere. Oh ya dikunci to ya HP-ne. HP-ne diperas, Bro. Yo, Mas. Dikunci ya wis, Mat. Sik. Tanggapan Pak kok sik, sik. Bro. Pak iki Tanggapan kan sik, Bro. diceraki kok endo nak ari aku wayah lunga kok nyauri. Iya, jajal. Lah iya. Jajal nak wedok karo lanang kan beda ya. Brai setri Nggih. karo jaler kan beda jajal. Pripun Pak napa jenengan nggih dikunci? Mboten aman. Aman nggih kali Ibu nggih. Ibuke Kang Pundi menika Pak? Hadir mboten? Bu. Oh, alah. Bu, alah Bu saling Sik. rumiyin boleh ya Allah Bu, Gusti. HP-ne Bapak dikunci mboten? Pak. Dikunci. Kandhane kok. Pak iki ceritake dirinya sendiri. Boleh. Aku ya aku ya ndukung Ibu ta ya. Ya sesama HP-ne perempuan Bapak ya. dikunci, HP-ne Ibu dikunci Iya. juga jangan boleh Iya dibiak-biak Bu. nanti ya. Neng awakmu kira-kira ya bener-bener krungu mireng tenan ora Pak kowe arep pronomo ngendikan apa to bapake? Kok aku iki Anak kalau aku paling aman bojo angel ya tak kunci bange wis beres ngono itu. Ngono lho Lah maksudnya. ya mau Bu. cerita urip ki jan dhewe-dhewe kok ya. Iya, Nggih wes. matur sembah nuwun. Kalian kelahapi unjukan saudaharan estu panjenenganipun ingkang kagungan kersa, ingkang kagungan gati Bapak Yatno lan ugi Ibu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya Allah alhamdulillah kula kairamu. Ngersake tembang Bu meniki saking mriki kewala laladan mriki. Oh, nggih. Sing mriki nggih Tegarjo nggih Pak nggih. Alhamdulillah rata-rata iki saya Tegarjo kabeh. Pak ngersake tembang. Oh nggih, paham. Lho ngene iki lho. Iki anu Mas, pokoke manut iki gandeng tamune gak ukih-ukihe. Pokoke Mas pengen nyanyi sik ya. Siap. Dan selanjutnya kita panggil kembali untuk memberikan satu hiburan ke hadapan undangan yang berbahagia semuanya. Kita kembali ke awal bersama Ferdiska Music kerja bareng bersama DMS Audio Sound System dan juga oh niki Pak. Oh nggih, siap lebaring niki Pak. Winners Multimedia. Hadirnya Ria Pamungkas. Sowan Mas. Sowan teng pundi Dik? Ten mriki to ya. Teng mriki mawon. Nduk Dik Ria. Nggih pripun? Iki umpama lho. Umpama Umpama aku pripun? neng kene iki bojone sampean ngono iki sampean arep nembang apa? Oh, aja macem-macem lho Mas. Oh, kok iki aku jajal sejauh mana Lah kok koleksi nembang apa ya? lagumu. Nak Mas iki biasanya nek karo Mas biasanya perempuan Heeh. itu kalau sama suaminya itu suka grogi. Nek pas karo bojone nyanyi pinter, cerdas milih lagu tek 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 tek. Tapi nek wis pethuk karo pasangane kadang-kadang blank kabeh. Yo ora sih. Ora toh? Yo ora Ya mesti. wis. Wah, bangga dan bahagianya ketika memiliki seorang istri seperti Mbak Ria Pamungkas itu ya. Apa iya ya? Bojoku malah kok ya. Apa ya? Bojoku malah ora bangga iki. Ya enenge kuwi sing gelem karo aku. Oh ngono. Ya wis, manut. Iki arep di paling tembang apa iki? Diantarke menapa menika, Pak? Ngersake menapa, Pak? Jejak, ceng- bapake kae. Oh, nggih. Bawa monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Netepi Mas MC wau kula kan nembang gua gelem ya. Nek bawae Nggih, ora apa-apa. monggo. Bawa menapa? Nggih, Pak, bawa Pak. Nggih, monggo. Kula iki ketau ngulat-ulat iki grup ngendi barengan. Lah putrane Mas Sudar ngarang salam bola. Oh. Baru tahu. Alah, nggih. Kan personal branding. Ingkang pundi Pak menika? Nggih, kalian niku Mas
Mas Riyadi. Oh. Tidak sing lagi. Mas, kula rencangin jenengan Mas. Kula rencangin jenengan terkenal Mas. Kula rencangin jenengan Mas. Walah Pak Mbok kawit mau to Pak? Nggih. Napa Pak? Bawa hati-hati nggih. Mang Tinting. Pelek bareng. Gegarane wong akrami tutu pandha tutu rupa amung ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langgo tan kena numbas harta matur nuwun kalian Bapak. Biasane ngene iki sing nyawer aku niku kudune sing disawer aku. Waduh. Ayo no. Nah, karep iki tugas MC ne, Pak. Pak Gampil. Mengke nek bab saweran bibaripun Purna Adicara kula tak suwan Bapak Yatno kalian Ibu. Pak, Bu gegandhan menika ingkang bawa panjenenganipun Bapak Mudin. Nika mangke saweripun panjenengan paringe Bapak Mudin nggih. Mengke Pak Mudin kula suwan panjenengan. Pak bagi-bagi. Sawer apa sawer, Mas? Sawer. Niku mengke bagiane jenengan diparo kali Pak. Lah iya bagi-bagi ngono maksudnya. Monggo menghibur. Nggih, matur sembah nuwun Maaf Bapak. rada lali. Berkahipun. Sae kok Pak. Nggih. Sae. Langsung ya Mas. Kalih sengka
Sing bener. So saya ngobrol-ngobrol sik. Ngobrol piye, Mas? Heeh. Wong aku paham jane mar tak sokke ngono kuwi lho. Ning aku yo nunggu aba-abamu barang gandeng ya agek repot to ya. Ya aja nglirik ngono to Nduk wong ya aku jarane nyenggaki kok ya. Ya bar kuwi lak sok bar iki ya. Heeh, ngrasa dadak nganggo menjep. Yo gas. Dereng, nggih, matur sembah nuwun. Sore hari ini belum lengkap rasanya ketika kami yang memang diberikan amanah untuk memberikan satu hiburan belum bersua
secara langsung melalui request lagu. Kedua mempelai tidak lain tidak bukan adalah Mbak Nita Juliana dan juga Mas Muhammad Syaifuddin Zuhri. Tentunya kami sudah terbiasa ya menghadapi acara-acara seperti ini, akan melihat situasi dan kondisinya. Nak wes longgar ya tak agek sowan. Oh iya, Mbak, Mas, niki niku dereng komplit, nak jenengan dereng request tembang. Request lagu. Romo Ibu nggih, monggo. Request Bu, Pak. Wah, lah iki. Samakah dengan putra-putrinya? Jenengan nggih. Nggih napa? Oh, nggih siap. Dua itu langsung saya simpen. Pinak nenggarin nggih, selamat bercapek ria dulu. Yang penting besok bahagia. Amin ya robbal alamin. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Akhirnya dapat request lagu juga dari beliau yang punya hajat, Bapak Yatno dan juga Ibu Sri Hartanti. Dan juga sekaligus dua request lagu dari calon pengantin besok ya, Mbak Nita Juliana dengan Mas Muhammad Syaifuddin Zuhri. Adalah Mas Yuri putra dari beliau, Bapak Amir Maksum dan juga Ibu Rubina. Sekali lagi kita mengundangan yang baru saja hadir, kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya mewakili dari keluarga besar yang punya hajat. Niki Bu, mangke badhe nembang to Pak? Bu Mudin mangke badhe Bu, mangke nembang. Niki wekdalipun lumak tasih radi lumayan. Lumayan dangu. Kula wau pun pikantuk amanah Mas, pokoke engko nak agek tamune agek rampung aja sik ya nggih, siap. Bu Mudin. Dan memenuhi permintaan request lagu dari keluarga besar yang punya hajat, kita hadirkan kembali untuk memberikan satu hiburan. Hadir bersama Ferdis, kami Music kerja bareng bersama DMS Audio Sound System. Siapa dia kalau bukan Risa? Mbak Risa. Iya Mas. Iki arep mbok paringi saiki ya kena, engko ya kena. Iya. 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 Sinarengan. Sinarengan sapa? Sinarengan. Memenuhi permintaan dari kedua mempelai, Mbak Nita Juliana dan juga Mas Muhammad Syaifuddin Zuhri. Dan juga tadi request lagu teman-teman yang ada di ujung sana, yang memang bertugas sesuai amanah menika nampi beras. Sing nampi beras menika sing jaga wonten ngajeng kiambak ngersake tembang sinarengan. Dan tentu saja sembari Bapak Ibu semuanya yang sudah ada di sini sedang menikmati suasana yang ada dan sedang beramah tamah, tentu saja kami bersama menikmati hidangan yang sudah tersedia. Dan satu hal lagi, pergunakanlah momentum yang seperti ini yang tidak setiap hari kita rasakan untuk saling bersilaturahim. Walaupun notabene kita berada di satu lingkup rukun tetangga barangkali, atau mungkin satu lingkup rukun warga, tentu jarang sekali kita bisa bertemu. Jarang sekali kita bisa berinteraksi dan berinteraktif ketika bersua di dalam satu tempat. Bisa berkumpul seperti ini, pergunakanlah momentum yang baik untuk menjalin silaturahim. Ya, Risa, sudahkah siap? Nah, ini yang request lagu tidak lain tidak bukan adalah kedua mempelai ya. Monggo.
kepakasih lan sayang. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun. Sampeyan koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun. Wis ngajari aku selama iki, wis iso padha wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut, tak lakune dicoba badarkan ini saya dewasa ngenteni badai terang, nanging sinau nari neng tengah hutan. Terima kasih Mas Risa. Sebuah lagu permintaan dari kedua mempelai sudah dilantunkan dan semoga saja kalau kita
memahami ya bagi mbak-mbak, mas nanti pasangan-pasangan muda ini. Lagu Sinarengan yang baru saja rilis, koleksi dari Denny Caknan, tentu paham betul lagu Sinarengan ini dari sekian lirik yang memang menjadi panutan pasangan-pasangan muda, tidak lain tidak bukan, sudah saya kutip di sini. Tatak mlakune ning jaba banter tenan angine. Saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari neng tengah udan. Tentu kedua mempelai tidak lain tidak bukan yang besok akan melangsungkan ijab kabul akad nikah. Tidak lain tidak bukan adalah Mbak Nita dan Mas Zuhri. Tentu sudah dengan tekadnya tatak mlakune. Biarpun di luaran sana ujian begitu besar, mungkin bukan hanya mengejar namanya hal baik, pasti ada yang tidak baik. Yang namanya suka pasti ada juga yang tidak suka. Dan tentunya ketika sudah memutuskan untuk mengarungi bahtera rumah tangga yang baru, tidak lepas saya dewasa ra ngenteni badai terang. Nanging sinau nari neng tengah udan. Biarpun hujan badai, biarpun ujian apapun menerpa, tapi ketika tekad sudah kuat untuk menempuh hidup baru, untuk menyempurnakan agama atas restu kedua orang tua, terbukti hari ini ridha Allah SWT sudah diberikan. Dan doa kami tentunya semoga besok ijab kabul dari Mbak Nita dan juga Mas Zuhri ketika syah sudah disaksikan, sudah diikrarkan bersama-sama, semoga menjadi imam yang baik untuk Mas Zuhri. Dan untuk Mbak Nita, semoga menjadi makmum yang baik dan keduanya menjadi kebanggaan dari keluarga besar, tidak hanya keluarga besar mempelai pria, namun keluarga besar dari keduanya, baik keluarga Mas Zuhri dan juga Mbak Nita. Baiklah, itu tadi sepenggal dari request lagu yang diberikan oleh, yang diminta maksud saya oleh kedua mempelai yang sudah dilantunkan oleh Mbak Risa. Dan kali ini yang punya hajat masih ada satu request lagu lagi, tidak lepas dari permintaan Pak Yatno dan juga Ibu. Mas, kula nyuwun tembang lamunan. Jeh. Dan kali ini memenuhi permintaan dari kedua orang tua dari Mbak Nita hadir. Hah? Ya pantun-pantun yang kena arbubaran men apa to, Bro? Iki kisah rada sawetara gelar pantun wae. Ana apa kupat digodhog nganu, godhog jeding. Oh, jeding ra eneng, jeding nggo Pak Pung. Hadirnya Wulan Ferdiska. Jane wis ngerti neng kene gede banget. Oh mana penyanyinya? Oh Wulan di mana? Kata-katanya apa, Kang? Nanti saja. Kata-kata hari ini. Yeah. Kata-kata hari ini. Jangan pernah menjanjikan kepada siapapun ketika dirimu merasa tidak mampu. Karena itu hanya untuk membohongi diri sendiri. Loh. Jangan pernah berjanji dengan siapapun. Jangan pernah berjanji dengan siapapun. Jika dirimu merasa tidak mampu, karena itu hanya membohongi diri kamu sendiri. Lo malah rugi. Oh iya. Sik. Sengeti pong udu grup itu. Makane bangsa kata-kata hari ini sesuk. Sengeti pong udu grup itu kambine beda dhewe. Lah yo. Tim penyusulan. Lagunya apa, Kakak? Ada request akapah. Loh, apakah? Akapah. Rapopo, zaman saya akapah kok. Akapah. Iya. Request dari bapaknya juga ibunya Mbak Nita. Oke. Ini
minta lagu lamunan. Oh siap. Yo, Monggo. aku hafal. Gasken. Dek Ria, I love you. Ojo, mah blereng ket mokon kata-kata. Sumripit angin ratri tansah ngenteni setyon rajang telenging ati angen-angen tumlawong sun ing wengi sepi tansah angranti tekamu doyayi wong bagus akeh nyedhak ning sandingku nyawang manise esau kowe larame rasaku tentrem ning atiku hayo pekat tresnamu ring sliramu sayang cahaya ning bulan kang sumet api ring taun yekti sliramu kang dadi lamunan bagus ake nyedak onga kebrakaku sirna noloro bronto ing atiku amarga kapitong melayan muing pikirku hayo pekat tresnaku dosa ring sliramu sayang cahaya ning bulan kang sumet api ring taun yekti sliramu kang dadi lamunan yekti sliramu kang dadi lamunan yekti sliramu kang dadi lamunan ya sudah dikasih requestnya ingkang saking Hamengkugati nggih lamunan Hamengkugati tansah panjenengan Bapak Yatno lan ugi Ibu Rubiem. Ibu Rubiem. Kenapa ya? Hajatan. Kita ke tradisi kasanah budaya Jawa. Mantu sing dieman metu. Pada hari ini terbukti apa yang harus dikorbankan untuk kebaikan bersama. Biaya yang tidak sedikit dan tentu saja doanya untuk satu. Apa wae tak tok kayak sing penting. Anak-anakku seneng kabeh, apalagi besok Mbak Nita dan juga Mas Yohri akan betul-betul lepas
secara bukan hubungan keluarga ya, secara untuk mengarungi bahtera keluarga yang baru. Semoga usai ijab kabul, sakinah, mawadah, warahmah, wal barokah, dan segera mendapatkan momongan yang betul-betul menjadi dambaan dari kedua orang tua. Baiklah, kali ini Bapak dan Ibu sudah, kedua mempelai juga sudah. Sak menika kula tan rubedo kados adicara ingkang wonten mriku menika. Nah, tegene budine. Niki Pak RT ingkang pundi to, Pak? Kula badhe panggih Pak RT, Bu. Non? Ingkang pundi, Cek? Oh, nggih. Menika panjenenganipun Bapak RT 03 Tegalrejo lho. Ingkang pundi? Pak Sugiman. Pak Sugiman. Malah oh Sukiman, oh nggih Pak Sukiman. Nyun gungi sama aduh menika pangapunten Pak. Niki kumise apik men nggih, brengose. Lah ya Allah, lah Gusti. Niki ngaten. Jan mriki niku ireng nika teng mriki anu Pak. Putih nggih Pak nggih. Pak, Bu RT ingkang pundi? Ingkang menika Cobi Pak. Niki kan wilayah panjenengan. RT 03 Tegalrejo Pak. Mriki niki sami remen dangdut mboten? Niki wong kula niku sing tanglete Pak RT kok Bu sekedap. Sami remen tembang dangdut mboten? Nggih, remen. Mbok Pak kula caosi pirsa. Kadang kaneman ini kan rada longgar nggih munan nggih. Wong-wong pun paringi amanah. Prayi anem sing biasanipun sok nembang niku kan pundi to, Pak? Nom-noman sinoman, Pak. Nggih. Sinten Pak asman? Oh putrane Pak RT. Sinten? Oh Mas Haris. Walah siap. Ulah iki. Matur sembah nuwun Pak RT. Wah, anggere ketemu RT-ne sing di wilayah ngene iki aman gitu. Mas Haris ingkang pundi? Mas Haris. Oh niki. Putra Pak, putrane niki kalih to, Pak? Lah gede-gede ingkang pundi? Nek Mas nembang Mas pon niki spesial jenengan boten sah nyamper. Sing penting nyanyi mawon. Request. Sinten Mas? Mas Juri nyanyi Mas go. Oh, ngapunten suwartane kula nembe error nggih. Mas Haris request mawon Mas. Ayo, birunya cinta anjir. Wah naik iki genah akeh sing do iso iki birunya cinta iki Pak Gianto Mondi ya. Pak, wani gandeng radi longgar. Ajeng birunya cinta mboten? Ya lanjut ada gayenge wae iya ta Pak. Siap to. Nggih. Monggo Pak. Niki disepot Pak, mboten tambal ban, niki disepot birunya cinta. Nggih. Piye Mas? Oh malah tambal ya wis. Sepakati wae Pak RT iki kanggo nom-noman tambal ban ya. Nggih, ya wis Mas, iki khusus nom-noman tambal ban ras itu birunya cinta. Bareng-bareng. Maksudnya bareng-bareng lanang kabeh. Nggih. Ayo. Pose tak golek teks dilo. Mak jedor bareng-bareng ya Mas. Baik. Mas Sony ki jenenge. Iya, tak gawak. Ya tak gawake mic loro. Telu nek eneng kula. Iki endah sing di omah senengi leh, ndek aku mantu biyen nom-nom gelem do nyanyi, gelem do nyengkuyung, arep ya rada kesel sithik gelem do seneng-seneng. Ayo bareng-bareng. Ndi? Nggo Pak, niki Pak. Yo! Dek kali kula, bareng-bareng kali kula.
sandalan golek penting cukup kanggo sandalan pangan. Siap Pak. Pun iki pun saged. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan yang apes wonten Keroncongan. saya bareng-bareng siap-siap mak jedor ya bro, ayo mak jedor bareng-bareng bisa gue tambah kesel siap ya. Rezekine tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul. Tambal ban tawa iki. Dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandangan lan pangan. Weknya Mas teks pakai teks tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan kaya apel bukan sok roncongan. Ban pecah maneh isih esok rezekine tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul. Juragan bis tambal ban nih terus kudune nyawer ya Mas. Wong nyanyimu ora bener kok nyawer. Ora iki kose iki nyanyi sing digoleki iki nyanyi ora bener pancen. Oh pancen sing mlencang-mlencang ngono kuwi. Sing larang-larang mah ngono kuwi. Oh lho sari sing nyisini-sini ngono ya digoleki. Kan karo nyambi mic kan iya. masih malu-malu. Tapi kalau sudah fokus insyaallah bisa. Iya. Nah, gitu. Ndak. Sebentar sabar dulu ya. Lestari oleh. Nah, ya toh wong karo ngeki mic kancane kose. Lestari? Ya.
Nggih. Alhamdulillah. Lah sarate matur sembah nuwun. Mugi-mugi gangsal gampang anggenipun pados rejeki nggih Mas. Alhamdulillah entuk berkah sawer. Dan tentunya waktu juga tidak lama lagi. Ini harus kita pangkas. Pangkas dalam artian dalam saya berkata-kata ria. Kali ini kita kembali ke putaran awal mesti bersama Ferdiska Music kerja bareng bersama DMS Audio Sound System dan juga Winners Multimedia. Hadirnya Ria Pamungkas. Purwakane paku netra terus
Bapak Ibu, keluarga besar dari Bapak Suyatno dan juga Ibu Hartanti. Keluarga besar beliau Bapak Amir Maksum dan juga Ibu Rubina. Keempatnya adalah kedua orang tua dari Mbak Nita Juliana dan juga Mas Muhammad Syaifuddin Zuhri. Dan utamanya seluruh warga masyarakat Dukuh Tegalrejo RT 03 RW 05 Dragan Taman Sari Kabupaten Boyolali. Tentunya kita sudah sampai di penghujung acara, namun sebelumnya maklum adanya dan kita sama-sama paham bahwa agama yang ada di Indonesia ini sudah tertulis, tersirat dan tersurat bahwa Tuhan Yang Maha Esa Allah SWT menciptakan apa yang ada di muka bumi ini berpasang-pasangan. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada bintang, ada laki-laki dan perempuan, dan tentunya ada pertemuan, juga ada perpisahan. Hari ini saya Vijay Lambang, kemudian Mbak Wulan, kemudian Mbak Risa dan juga Mbak Ria, teman-teman dari Verdiska Music kerja bareng bersama DMS Audio Sound System dan juga dari Winners Multimedia. Mohon maaf apabila dalam kami menghibur ada kata-kata kami yang kurang berkenan, dan tentunya kami pamit undur dari hadapan panjenengan semuanya. Doa kami yang terbaik pasca ijab kabul sakinah mawaddah warahmah buat Mbak Nita dan juga Mas Muhammad Syaifuddin Zuhri. Wabillahi taufiq wal hidayah wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan.